Iya, nemu kita bikin koplo. Ayo, Joka, pasti Joka aja ayo. Yeha. Kowe masih hati sama uang sing ngesani hubungan tak tenane hubung yang tresno tresnamu ati sing loro moga ikhlas nampa kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mau semangati ngusap ilmuku sing mrapes milih bujane ati kinaryo ngembange ati sabar ngomong aku muga selawase dadi siji mau nyanyi ayo mas ayo matur suwun Gusti pun maringi sing kepati yang pergi muslirane nambah di ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing yang biarlah pergi ono kowe sing Pak semua bakal bareng kaya Pak Arisa Musik Banjar Negara. Kerja bareng Minions Audio Production.